Iya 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 iya. Dengarane ngajuri kon maturu kangsa dedekat ya butuhno urip anggriki turung kok esti rekata ikam rekata ikam kocana
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Konjo atur wonten pangarsanipun para sepuh ben sepuh, para pemunden ingkang tansah anggung ing mestuti dumateng pepuyen kataman. Ing tansah kita pundi pinundi. Kalangkung konjo atur wonten pangarsanipun para pawengku pangemban manggalaning praja sadira negari songsong agung pawangkon dusun kelurahan Ngajaran panjenengan Bapak Kepala Desa ing tansah kita hormati. Ugi kuncatur wonten pangarsanipun para pamirsa sadaya. Namung sadereng kula matur wonten pangarsa jingantika. Monggo sesarengan kanthi nunggul kejangga nyuwun maring Gusti Kang Maha Kawasa awit sekathahing lumintu ingkang sampun kababaraken dumateng kula lan sami sadaya tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten halang setunggaling punapa. Nuwun sewu kepareng sawetawis ing menika wedal. Kula matur wonten pangarsa jingantika sadaya. Langkung-langkung wonten pangarsanipun pamirsa. Awit saking menika kula pinangka dados Ketua Panitia Panyelenggara Kesenian Jaranan Tri Turangga Karya Bakti saking Dusun Gentungan ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Warman. Estunipun wedal dalu punika masyarakat Dusun Gentungan ngawontenaken kesenian Jaranan Tri Turangga Karya Bakti inggih menika merti dusun, merti bumi, merti desa. Mugi-mugi ing wedal dalu kelenggang menika saengga salaminipun Dusun Gentungan tansah pinaringan kerahayun wilujeng gemah ripah tata ayem tentrem loh jinawi boten wonten pambeng setunggaling punapa-punapa. Dene medal dalu punika kula sebagai Ketua Panitia nyuwun dumateng ngarsanipun para pamirsa sedaya monggo kita jagi ketentreman, kesopanan, ampun ngantos ndadosaken kekisruhan purwa madya usana kesenian wedal dalu ing menika. Pramelanipun niki saking kerjasama warga masyarakat Dusun Gentungan ngawontenaken kesenian saengga pikantuk bantuan saking Desa Ngajaran setunggal yuta damel imbuh ragat. Kula matur suwun sanget dumateng sedaya staf desa wonten Desa Ngajaran kalangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa. Ing menika wedal panjenenganipun Bapak Kepala Desa ora ketung sak tembung sak ukara. Monggo kula aturi minggah mriki paring sesulu utawa medhar sabda wedal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amal ba. Yang saya hormati Bapak Kadus PLT nggih, Bapak Widodo Dusun Gentungan. Yang saya hormati
Bapak RW, Bapak RT, tokoh agama, tokoh masyarakat, dusun Gentungan, serta perangkat-perangkat desa, desa Ngajaran yang kami hormati juga. Tidak lupa masyarakat, semua warga dusun Gentungan ingkang kula hormati. Puji syukur kehadirat Tuhan ingkang Maha Kuwaos bilih wekdal punika kula lan panjenengan sami tansah pikantuk slametan bagas waras sehingga sempat ngrawuhi wonten acara punika. Ingkang sepindah kula ngaturaken bilih kula pribadi sebagai wakil pemerintahan desa Ngajaran mengapresiasi dengan adanya nggih menika paguyuban menika kanthi acara merti bumi nggih merti dusun. Bilih ing wedal punika dusun Gentungan ngawontenaken nggih menika merti dusun bukan sekedar namung nunjukaken hiburan, ananging bilih ing wedal punika nggih menika nguri-nguri budayanipun piyambak. Bilih ing Gentungan piyambak gadhahi kesenian nggih menika Tri Turangga Karya Bakti. Mula ing wedal punika ugi kula sak rencang saking pemerintahan desa mengapresiasi dengan adanya menguri-uri budaya nggih menika budayanya sendiri. Karena apa? Peninggalan nenek moyang kita yang harus kita uri-uri, ternyata dusun Gentungan tetap akan memajukan kebudayaan yang ada di dusun Gentungan itu sendiri. Jadi apapun dari kami mengapresiasi dari pihak masyarakat yang telah mempersiapkan semuanya, baik dari awal sampai sekarang terlaksana dengan acara Merti Bumi ini, baik pengumpulan dana maupun yang lain-lain persiapannya, kami ucapkan banyak terima kasih. Maka dari itu Bapak Ibu semua, bahwa fungsinya kita mengadakan acara ini adalah kebersamaan yang akan membawa panjenengan semua untuk bersama-sama nanti dalam pemerintahan desa membangun. Itu istilahnya kebersamaan yang akan kita dapatkan bersama ini. Maka dari itu Bapak Ibu, itu yang saya sampaikan, bahwa saya datang dengan perangkat kami, kemungkinan ada sesuatu yang tidak masuk di hati panjenengan, hadirin sama panjenengan, kami pribadi mohon maaf yang besar-besarnya. Bapak Ibu bilih sakwau dari pemerintahan desa tidak bisa membantu nopo-nopo, namun damel imbuh-imbuh gotong royong. Niki untuk Pak RW, saya ikut nyawer juga nggih, melu urun gotong royong untuk pembangunan. Nggih. Tidak usah dilihat isinya, yang penting bahwa maraknya kita pemerintahan desa adalah bersama dengan masyarakat dusun Gentungan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutan dari Bapak Kepala Desa Ngajaran yang mana telah pada malam hari ini membantu buat kesenian pagelaran jaranan Tri Turangga Karya Bakti imbuh-imbuh ragat. Ngoten nggih. Sebagai warga masyarakat Gentungan matur sagunging panuwun anggenipun pembiyantu saking Bapak Kepala Desa. Mila kula aturaken sepisan malih, kula suwun katentreman, ketertiban, ampun ngantos ndadosaken kekisruhan nggih. Sampeyan ningali kanthi anteng saengga ing samangke dumugi rampungipun. Cekap semonten, akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani nuwun sumangga.
Jrek jrek